Di antara khawasi hadhil ummah niku semua tanah itu bisa dipakai sujud. Tiang Eropa baru kayak bal-balan niku ya akeh wong sujud. Riyen teng Eropa niku wong sujud kangelan gara-gara dituku Sulaiman Fahim teng stadionnya wonten masjid. Mbah Mun nak cerita, aku tau sholat ning Real Madrid. Dulu sampean cocok ra cocok, sampean ora usah kuwatir. Ini kalau orang Islam di Eropa terkontaminasi kalian non muslim piye? Sampean kudu yakin, pokoknya angger ja'al haqqu wa zahaqal napa? Batil. Sampean kudu yakin bal naqdzifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Hak ini berdiri sendiri, kuat sekali hak. Hak ini bisa bertarung di mana saja dan kapan saja dan punya tingkat keabadian sing luar biasa. Ini hak. Ketika ada sekolah-sekolah perbandingan agama, kemudian kita menawarkan konsep Tuhan. Tuhan kita adalah wajibil wujud. Tuhan kita tidak pernah tidur, tidak pernah ngantuk, tidak pernah ini itu. Tuhan kita ada sebelum apa saja. Tentu konsep Tuhan ini lebih rasional ketimbang yang lain. Artinya kita menjual Islam itu dengan liqaumi ya'qilun, dengan logika sing luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di channel Kahfi Kreator. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga teman-teman semua senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Pada video kali ini saya akan menampilkan video ngajinya Gus Baha. Ini ngaji beliau di Pondok Pesantren Ribat Ar-Rahmah An-Nabawiyah Indramayu dalam acara Haul Maha Guru Imamain RA yang disiarkan langsung oleh Kolbinet. Video ngaji ini sudah lama, bagi yang sudah pernah nyimak bisa mengingat kembali apa yang pernah disampaikan oleh Gus Baha, dan bagi yang belum pernah nyimak bisa menambah wawasan dan ilmu agama kita semua. Oke, ini langsung saja saya tampilkan video ngajinya Gus Baha, kita simak bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Tengerso keluarga besar Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih, sedanten ingkang kula hormati iki wonten kasepuhan Habib Abdurrahman Segaf, wonten Habib Abdurrahman bin Faqih, menantu-menantu Habib Ahmad Bahar, Habib Ahmad Ali Idrus, keluarga besar sedanten ingkang kula hormati Habib Fauzi Al Haddad, baik keluarga faktor ilmu napa faktor nasab, sedanten para tiyang Islam sedanten ingkang kula hormati. Iki kula lama sekali sebenarnya kula nu kertos Habib Abdurrahman karena beliau dulu sering ngaji ahadan di Mbah Maimun. Istri beliau juga pernah ngaji di Mbah Maimun. Terus ngaji teng Yaman, mboten dadi santri langsung dadi guru. Kula diceritani banyak tentang Syarifah Halimah kalian Abahipun Habib Usman. Saya akan cerita ilmu, nggih kula terpaksa bahasa Indonesia nih karena Habib-habib biasa bahasa Indonesia. Sebenarnya kula seneng bahasa Jawa, selain lebih sopan nggih, ben rontok-rontok ketara nak Jawa. Karena Islam porsi kula niku versi Jawa, jadi porsi Jawa niku nggih mboten Islam ideal tapi barokah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kula cerita sedikit, kula niku jare wong akeh niku alim, niku jare Mbah Mun, dawuhe Mbah Mun ngeten. Pokoke wong Jawa mesti ana sing alim, mergo Allah wis kadung ngendikan kafatal linnas. Islam kanggo wong akeh. Nek sing alim wong Arab tok berarti urung kafah. Ya kudu ana wong Jawa bareng. Mulane wong Sunda kanton nyaingi kula niku ya ana wong Jawa, ana wong Sunda, ana wong Sumatera. Mergo Allah sudah memaklumatkan Islam nu kafatal linnas. Sebab niku kula badhe matur, imane para habaib, para sadat alawiyin, para hasaniyin sedanten. Niku sibghatullah memang didesain sempurna karena ada batatu Rasulillah, ada kitatu Rasulillah, ada jasad, ada gen Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi imanul awam, imannya orang banyak itu harus ditopang logika-logika awam dan itu bagus. Kalau bolak-balik cerita di mana-mana, Imam Amudi niku teng akhirat niku mbek pangeran kan mulang matematika. Karena dia itu berhasil menjadikan orang percaya tauhid itu mergo mulang matematika. Piyambake cerita angka 2, 3 sampai sak miliar sampai sak triliun. Nisbatu kulli dzalika ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Terus malaikat itu udah protes. Karena Imam Amudi ini teng alam kasyafi diken mulang malaikat. Mergo malaikat itu komplain, saya ini dekat engkau ya Allah, tahu surga tahu neraka. Kenapa imanul makhluk Imannya Amudi yang nggak tahu apa-apa kok sekuat imannya malaikat. Dan itu Allah Ta'ala يتباهى به ملائكته. Atau kalau jumlahnya banyak يتباهى به ملائكته. Allah membanggakan para umatnya Rasulullah SAW di depan para malaikatnya. Tapi apa yang dijelaskan Imam Amudi? Itu ditulis mawon. 1, 2, 3, 4, 1, 2, sak miliar, 1, 2. Semuanya, seberapapun jumlahnya, semuanya itu cabang dari angka 1. Mbok alam raya kayak apa rumitnya, kayak apa luasnya, kayak apa dasarnya, kabeh itu faktor من الله الواحد القهار, disebut قل هو الله أحد. Dan terus akhirnya imane wong Jawa iku wis pokoke gak mungkin angka gak dimulai dari angka napa? 1. Mulane Syekh Nawawi Banten niku masyhur karena beliau mufassir termasuk sing pertama. Nggih, kalau bilang termasuk yang pertama dawuh maknane Quran semuanya terangkum ning Fatihah, Fatihah terangkum ning bismillah, bismillah terangkum di titik. Titik niku maknane نقطة الوجود. Gini ku بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Semuanya dimulai dari titik wujud. Sebab niku kalau bolak-balik matur niki, bangga kula gadah guru Mbah Maimun Zubair, juga beliau sangat mencintai keluarga besar Habib Abdullah. Teng kitab Ihya kula niku Habib Abdurrahman tesih wonten fotonipun Habib Abdullah kalian Said Muhammad di kitab Ihya saya zaman saya di Sarang. Niku Mbah Mun mulang Husunul Hamidiyah. Niki kangge tiyang Jawa, kangge kula jenengan sae, gampil. Niku teng mriku diterangaken ki ngangge gambar malah. Kula bolak-balik matur niki supaya iman itu makul, معقول المعنى. Niku wonten gambaripun Habib Fauzi digambar. Terus gambar itu mulai sing rapi, sing mboten rapi, kabeh iku dari satu titik. Sampean gambar apa saja dimulai dari apa? Satu titik. Cek gambarnya sampean elek, cek apik, tetap dimulai satu titik. Jadi alam raya iki nggih dimulai satu نقطة الوجود. Nggih niku Allah Subhanahu wa Taala. Terus alam ini kadung wujud. Lah nah, kalau هذه العالم wis kadung wujud, nggak mungkin خلقها العدم. Karena logikanya nggak ketemu هذه الموجودات خلقها العدم. Ini semua yang wujud diciptakan oleh ketiadaan. Ini kok ngajak gendeng bareng. Faham ateis, faham yang mengatakan tidak ada Tuhan itu ngajak goblok bareng. Wong sesuatu yang tidak ada, kemudian menjadi penyebab sesuatu yang ada. Sebab niku namine Jubair bin Mut'im. Niku sahabat sing riyen Islam niku mergi pireng Rasulullah maca surat والطور وكتاب مسطور. Bareng pas ayat أم خلقوا من غير شيء. Mosok alam raya, makhluk semua ini kemudian diciptakan oleh sesuatu yang tidak ada. Itu langsung Islam. Karena logikanya piyambake sadar. Mesti هذه الموجودات ya خلقها الموجود, mesti barang wujud diciptakan oleh yang wujud. Karena wujud ini pencipta harus bersifat واجب الوجود. Dan karena pencipta harus bersifat qadim atau awal. Dan ini penting kula aturaken kersane jenengan ngaos Quran, mergi sing didhawuhna Nabi تركت فيكم خليفتين. Niku Nabi ngendikan أحدهما أثقل من الآخر, sing disebut Nabi كتاب الله وعترتي. ولن يفترقا حتى يردا علي الحوض. Kula gadah kitab Hilyatul Auliya, termasuk kitab sing kula hadiahkan Habib Abdurrahman. Niku wonten manakib. Kitab niku kesayangan Imam Ghazali. Imam Ghazali gadah kitab Ihya. Niku diantara fatwanipun وعليك بمداومة مطالعة كتاب حلية الأولياء. Niku karanganipun Abu Nu'aim Al-Asfihani. Niku diantara cerita-cerita tentang Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Bakir, Sayyid Ja'far. Niku nak dialog ku dialog Quran. Mulane masyhur yen Qutbiyah Habib Abu Bakar Segaf, termasuk sing disebut teng mriki, betapa kutube Sayyid Abdul Qadir niku hubungane erat kalian kutbiyahipun Sayyid Abu Bakar Segaf Gresik. Kula pun sinau niki khatam disukani Habib Abdurrahman. Niku ketika nimbali Habib Alwi, sing setunggal ngendikan ما كذب الفؤاد ما رأى, sing sitok tawaduk ngendikan وجئنا ببضاعة مزجاة. Terus riyen dialeke niku Quran. Sebab niku Quran niku pun منسجم, pun menyatu teng ati. Begitu juga ulama-ulama niku Quran pun menyatu. Riyen ketika ada seorang, kalau bolak-balik cerita niki kersane jenengan latihan memahami Quran. Karena itu ilmu yang saya tekuni. Dulu Mbah Mun ngaos tafsir niku kalian Sayyid Alawi, pun Sayyid Muhammad. Terus Mbah Mun mboten nate ngendikan kecuali berdasar Quran. Niku riyen tiang riyen niku wonten napa mawon niku itibare kalian Quran. Harun Ar-Rasyid niku nate ditamoni tiyang, ustaz. Cara sakniki radi mlete. Ya khalifah, ya khalifah, ya amiral mukminin. Ini nasihun lak. Famusyaddidun alaika fala tajid fi nafsika syai'an. Saya nasihati kamu kemudian agak keras. Maka jangan diambil hati karena saya ini tegas keras. Apa jawabannya Harun Ar-Rasyid? Inna wa ta'ala arsala man huwa ahsanu minka ila man huwa asma'u minni. Wa ma'a dzalika qala ta'ala faqula lahu qawlan layyina. Allah Ta'ala itu mutus orang yang lebih baik ketimbang kamu, maknanya Nabi Musa, ke orang yang lebih jelek ketimbang saya, yaitu Fir'aun. Itu saja ada aturannya, faqula lahu qawlan layyina. Kamu maka harus halus. Makanya pas sekali tadi dawuhnya Habib Abdurrahman, kita niru Wali Songo. Wali Songo itu membawa Islam itu ringan. Wong sing biasa ngekeki mangan sesajen, dhisik dikekno setan, saiki dikekno tangga. Wis pokoke terus dhisik dongane jampa-jampi sing menawa ana sing dihukumi sirik, saiki ditahlili. Dene tahlil kok iso diarani sirik ya terlalu, la ilaha illallah kok sirik ku piye. Wong la ilaha illallah itu kalimat yang orang kafir saja menjadi muslim karena nglafatkan. Lah saiki gara-gara la ilaha illallah diwaca pitung dinane mayit wong dadi musyrik, koyoke rada aneh. Teori itu mboten ketemu akal. Akhirnya nggih gampang mawon, tidak merubah kultur yang ada tapi diubah. Napa? Diubah. Jenengan kalau ceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku tidak merubah adat jahiliyah secara ekstrim. Tapi Rasulullah niku mengemas dengan kearifan. Kalau tak cerita sithik, kenapa Nabi dipilih dari suku Quraisy? Suku Quraisy itu gak ada tradisi saya. Kalau ingin menikmati perempuan tuh ya nikah. Sehingga ketika Nabi dianggap aneh-aneh dakwah itu kata orang-orang Quraisy, Muhammad kalau kamu ingin aneh-aneh itu karena ingin nikah. Kamu seneng siapa? Zawasnaka. Zawasnaka, kamu saya nikahkan. Sebab itu disebut adat-adat itu kamu saya nikahkan, bukan saya carikan perempuan, bukan kamu saya nikahkan. Sebab itu adat-adat Quraisy yang termasuk di lem gitu, mulai terutama teruntuk adatnya mbah-mbahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niku tarakus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Semuanya meninggalkan perzinahan. Hafizul ilahu karomatal li Muhammadin abahul amjada saunal ismi. Niki penting kula aturaken kersane kultur kula wau sering jagongan kalian Habib-habib sing ngaos teng Mbah Mun. Wong Jawa niku mboten nate kawin ponakan, mboten nate kawin putrine. Niku nggih barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riyen kiai-kiai Jawa niku ngenalno mahram. Wong ora oleh nikah ambek putrine, ora oleh nikah ambek ponakane, ora oleh nikah ambek mbahe. Sehingga wong Islam Indonesia niku pun dadi konsensus. Oh ya. Itu nikah itu sudah benar. Lah ini kalau cerita tentang kalangan tentang jenengan sedanten. Ijtihad ulama itu mau tidak mau harus kita dengar. Niki kalau mau khatam mungkin kalau beri contoh beberapa. Niki termasuk yang didawakan beliau. Al-anbiya mashtaharu illa bil ilmi wala adharu sya'nahum fil wujud illa ilmahum. Wa fihi dalilun ana anal ilma aqwa minal amal. Niki termasuk dawuhipun beliau. Para nabi itu yang paling diterkenalkan itu logika ilmu. Dan mereka tidak memperlihatkan di komunitasnya kecuali ya ilmu itu. Karena ilmu itu akan permanen. Misalnya nyuwun sewu, di antara keluhanipun Habib Abdul Qadir niku kan gampangannya al-Islam mahjubun bil muslimin. Mriki beliau sering ngendikan la takun hijaban alal Islam atau la takunu hijaban alal Islam. Kamu-kamu muslim jangan menjadi problem yang bisa menutupi kejayaan napa? Islam. Oke, niku kita sepakat. Tapi barokah ilmu niku terjaga. Misalnya kita semua yakin zina itu haram, maling itu haram. Nah ana wong Islam nyolong, iku wong ya darani ya oknum, mboten kongkonane napa? Islam. Tidak suruhannya Islam. Tapi kalau semua orang sudah tidak kenal maling itu haram, tidak dikenalkan itu haram, nanti dikira angger Islam itu nggih maling. Sehingga ilmu itu harus didengungkan terus. Malah ngendikane Nabi, idza zaharatil bid'ah wal fitanu wa fi riwayatin diambil wa subba ashabi falyuzhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi napa asma'in. Ketika banyak masalah itu orang alim harus memperlihatkan ilmunya. Misalnya kados kula sebagai Kiai Jawa, niku kula matur nuwun sanget. Kula niku bapak kula hafal Quran, bapak kula senengane ngaos Quran. Bapak kula tiyang Kudus niku penekun Quran. Pondok paling sepuh ning Kudus diantaranipun gadane buyut kula. Niku nak ngijazah niku نورا يمشي به في الناس. ولم يقل الله في المدارس والمساجد. Orang itu punya iman itu harus dibawa في الناس. Tertanam di hati manusia. Kalau nate teng Korea, nurian tiyang sing gedeng kiai, bareng teng Korea malah jadi kiai. Mergo roh bumi ra ono sujud, ra ono adzan niku nangis. Akhirnya ku nyewa tanah, nyewa tempat tinggi masjid. Jadi sampean ra usah dibahas ning bab wakaf. Piye hukumnya masjid tanah sewaan? Kowe ora tau nyewa masjid malah kecangkeman, ruwet ngoten niku, ruwet. Pokoke pira-pira ning Korea wonten persewaan rumah damel napa? Dipakai apa? Masjid. Karena Nabi pun ngendikan جعلت لنا الأرض كلها مسجدا. Mulane sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara خواص هذه الأمة niku semua tanah itu bisa dipakai sujud. Tiang Eropa baru kayak bal-balan niku ya akeh wong sujud. Riyen teng Eropa niku wong sujud kangelan, gara-gara dituku Sulaiman Fahim teng stadionnya wonten masjid. Mbah Mun nak cerita, "Aku tau sholat ning Real Madrid." Dulu sampean cocok ra cocok, sampean ora usah kuwatir. Ini kalau orang Islam di Eropa terkontaminasi kalian non muslim piye? Sampean kudu yakin, pokoknya angger جاء الحق وزهق napa? باطل. Sampean kudu yakin بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Hak ini berdiri sendiri, kuat sekali hak. Hak ini bisa bertarung di mana saja dan kapan saja dan punya tingkat keabadian sing luar biasa. Ini kok hak. Ketika ada sekolah-sekolah perbandingan agama, kemudian kita menawarkan konsep Tuhan. Tuhan kita adalah واجب الوجود. Tuhan kita tidak pernah tidur, tidak pernah ngantuk, tidak pernah ini itu. Tuhan kita ada sebelum apa saja. Tentu konsep Tuhan ini lebih rasional ketimbang yang lain. Artinya kita menjual Islam itu dengan لقوم يعقلون, dengan logika sing luar luar biasa. Sebab itu Quran nak ngajari kita, nak ngenyek Fir'aun, ngenyek Namrud, ya, قل أرأيتم ما تدعون من دون الله. Ketika orang kafir menyembah berhala Lata, Uzza, Hubal. أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. Apa reputasi mereka sebagai Tuhan? Apa melok gawe bumi? Apa pas aku gawe langit urun semen? Yo ora melok-melok gawe, ujug-ujug dadi pangeran. Ndak ikut menciptakan, kemudian tahu-tahu jadi apa? Tuhan. Tapi uniknya ini ceritanya kitab Ithaf. Ithaf ini karanganipun Said Zabidi. Ini lagi-lagi dukung Habib Abdul Qadir tentang ilmu. Kenapa orang Islam disuruh baca sholawat اللهم صل على سيدنا? Iku Said Zabidi cara ngendikan begini. Islam itu ada itu setelah Nabi Isa dikultuskan seperti itu. Diangkat sedemikian rupa sampai dituhankan. Tapi Islam ingin umat Islam itu mencintai nabinya. Caranya gimana? Dilatih sholawat. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah tetap pemberi, Nabi Muhammad apapun topnya, apapun hebatnya, tetap yang diberi. Sehingga yang Tuhan jelas Allah, kekasihnya yang bernama Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya mencintai nabinya, tapi tidak akan kecelakaan menuhankan nabi. Karena posisinya jelas. اللهم, Allah pemberi, Nabi penerima. Dan selalu kita dilatih محمدا عبده ورسوله, hambanya. Kata عبده adalah كلمة فارقة, kalimah yang kita tidak akan ngalami menuhankan seorang nabi. Kayak apa berkahnya هذا الدين? Kayak apa berkahnya ilmu ulama? Makanya kalau setuju beliau ngendikan الأنبياء ما اشتهروا إلا بالعلم ولا أظهروا شأنهم في الوجود إلا علمهم. Terus beliau ngendikan وفيه دليل على أن العلم أقوى من العمل. Ini kita baru kalian dawuh-dawuh beliau, kula alhamdulillah khatam nggih. Cara kula nyari padanan di kitab-kitab itu mudah sekali karena ini ma'ruf, masyhur. Terus di antara dawuhipun ngendikan كرامة العلماء أظهر من كرامة الأولياء. Ulama itu sekali keramat itu lebih dohir, lebih manfaat ketimbang keramatnya wali. Saya masih ingat bapak saya kalau ngendikan, "Terkenal wali itu sing untung ini," kata bapak. Ini bapak guyon. Tapi wali boso Jawa loh, ndak wali yang di kitab-kitab itu, ndak. Kalau Anda terkenal wali itu yang sowan banyak, apalagi yang nyalon bupati, gubernur, itu pasti gula Anda banyak, uang Anda banyak. Dan yang untung Anda. Tapi kalau Anda terkenal ulama, ahli fikih, kata Bil Faqih, itu babahnya ahli fikih. Sampai disebut Ustadz Al-Faqih Al-Muqaddam. Jadi beliau nggak diundang Habib saking terkenal ahli fikih, disebut Al-Faqih Al-Muqaddam, saking ahlinya fikih. Kalau Anda terkenal alim, fikih. Oh, saya kalau tanya haid sama siapa? Sama Bahak misalnya. Mau tanya halalnya penyembelihan sama siapa? Sama orang alim itu. Mau haji tanya siapa? Sama orang alim itu. Sehingga yang untung itu Islam, karena ada masailul fikih yang bisa diketahui lewat ulama. Tapi kalau Anda terkenal wali, donga mandi, yang untung Anda. Entah untuk sowanan wae, kira-kira gitu. Mboten, iki cerita mawon, cerita maknane karomatul ulama adharu min karomatil auliya. Maka saya senang sekali sama keluarga-keluarga yang ahlul ilm. Tadi beliau madah Habib dengan nama Habib Abdul Qadir Darul Hadis, disebut Al Musnid. Disebut Musnid saja ingatan kita pasti sanadnya musalsal ila Rasulillah Shallallahu alaihi wasallam. Saya ini kiai Jawa ya, pakai hem seperti ini, pakai peci hitam seperti ini, dan dekat para habaib. Itu karena semua bacaannya Bukhari. Di Bukhari itu ada cerita Jabir bin Abdillah itu termasuk sahabat sepuh. Itu pulang pakai pakaian resmi. Itu dicopot, jubahnya dicopot, imamahnya dicopot. Kemudian beliau sholat aqidan tarafai izarihi ala atikihi. Sarungnya itu ditancang ning gulune terus sholat di depan umum. Terus ketika ditanya, masa sahabatnya Nabi sholat seperti itu? Biar orang tahu kalau syarat sahnya tidak harus seideal itu. Barokahnya itu satpam bisa sholat dengan pakaian satpam, orang Jawa bisa dengan pakaian Jawa, karena barokahnya Jabir bin Abdillah. Dan beliau ngendikan, saya ini menangi awal Islam bersama Rasulullah, dan beliau yusolli aqidan napa izarohu ala atiki. Jadi sing lagi ragam pegawai napa SBU, sing penting semuanya nutupi napa kabeh barokah Bukhari. Dan kenapa kita tahu Bukhari itu? Karena konsensus. Di Rauhah Solo ada Bukhari, Habaib kalau Rejeb ada Rauhah Bukhari. Dan beliau begitu bangganya Habib Abdul Qadir ketika putranya Habib Abdullah ngaji Al-Kutubus Sittah, dan beliau mengharuskan putra-putranya hafal Tirmidzi, hafal Al-Kutubus Sittah. Saya senang sekali karena setiap saya sinau hadis terus ingat hadal kitab mu'tamadul habaib, mu'tamadus sadat, mu'tamadul alawiyin, sehingga kita terus pede. Sing dadi kiai Jawa terus pede ya, pakaian ngene ya susah, anggap ae kaya Jabir. Gampang. Tapi kalau kita tidak punya konsensus, tidak ahlul ilm, terus nganggep yang paling sah seperti ini, ya repot. Kayak saya tuh pernah Jumatan, ini kisah nyata. Ada yang sholatnya tuh miring banget. Terus dia karena kebetulan ahli falak, Gus, saya sama orang-orang yang menghadap kulon lurus gak cocok. Mergo cara falak ku rondok ngalor atau rondok ngidul. Soalnya nak Mbah Mun longgar, Habib Rahman nggih longgar, rata-rata do longgar alhamdulillah. Terus tak tanya, kenapa begitu? Karena secara teori, Gus, kalau rondok ngulon pas itu doe Afrika pundi, ora Mekah. Lah terus berarti sak masjid mau sing bener kontok. Iya Gus, bener. Berarti tadi satu masjid yang benar Anda tok, iya yang bener sana. Ya padha wae gak sah, syarat sahnya Jumatan harus jamaah. Sementara yang sah kamu tok. Terus, iya boleh aku goblok, ya goblok tenan maksudnya, bukan goblok. Dia baru sadar kalau dia sah sendiri kan berarti nggak sah, karena syaratnya Jumat itu harus jamaah. Artinya kalau kamu ingin semuanya sah, ya sahkan semua. Jangan egois nuruti mazhab Anda. Sama barokah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, orang yang sudah melafadzkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pasti muslim. Barokah itu kita merasa mayoritas. Meskipun tadi Islam KTP tetap dia muslim, meskipun kita perbarui terus, kita perbaiki terus. Karena barokah dihukumi muslim, kita merasa mayoritas, dan kalau mayoritas itu keinginan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, karena Nabi berharap saya tidak diberi mukjizat tongkat kayak Nabi Musa. Itu kata Ibnu Hajar Al Asqalani, andaikan mukjizatnya Nabi itu tongkat, itu hanya yusyahadu bil absor, hanya bisa disaksikan mata yang melihat. Itu pun disaksikan orang di eranya yang menyaksikan mukjizatnya Nabi Musa. Tapi kalau mukjizatul Quran itu dijaga oleh Rasulullah ila yaumil qiyamah. Barokah Quran wong sing tau nakal, tau apa iso tobat, karena Allah selalu ngendikan wa anibu ila rabbikum, ayo kembali, ayo kembali. Barokah Quran sing sugih sedekah anfiku, sing melarat sedekahe sabar. Sing hasud ngempet hasute tok niku mun ibadah. Sing tukang maksiat ngempet tok ra sida maksiat kuwi ibadah. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, wong sing kepengin maksiat, orang yang ingin maksiat kemudian ndak jadi maksiat itu wis ganjaran. Mulane sering mawon mboten sida. Dadi barokah sampean kepengin maksiat iku nek ra sida malah ganjaran. Makanya ada 7 wali di antara yang disebut Nabi itu wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Tapi itu wali yang paling riskan itu. Jadi di antara orang yang jadi wali itu lelaki diajak perempuan cantik kemudian dia bilang ini akhafu. Itu tidak usah dicoba itu karena rawan kecelakaan itu. Tapi itu pun ya jadi wali. Makanya Abu Yazid Al-Bustami itu pernah merasa wali paling top, kemudian dia ingin pesaing, kompetitor. Dan tanya, ya Allah, yang kompetitor setingkat saya itu siapa? Dijawab sama Allah, yang tidur itu. Kenapa itu kan tidur, saya tahajud. Ya karena kalau orang bangun terjaga itu bertarung dengan nafsunya. Sidora, ndelok dangdut apa ora, wis ribet. Nak turu wis aman. Berarti status orang tidur itu tarokal ma'asiyah kullaha. Bukan sekedar taroka ba'dul ma'asi, tapi tarokal ma'asiyah kullaha. Makanya Imam Ghazali ya punya aja riwayat nanti di akhir zaman afdalu ibadati umat itu an-naum. Lah ini Kiai Jawa, ini cerita yang ringan-ringan saja. Tapi yang penting itu ilm. Di sini saya sebut beberapa kitab yang disebut Habib Abdul Qadir, Ar-Risalah, Al-Mustasfa, Al-Mustasfa itu usul fikih. Terus Al-Kutubus Sittah karuan. Terus Al-Umm, kitabnya Imam Syafi'i. Itu kitab-kitab yang saya yakin siapapun pembacanya pasti menjadi al-musnid al-muhaddis. Karena di situ ada logika yang dibangun, bukan sekedar riwayat tapi logika yang dibangun. Rasulullah itu kalau nerangkan orang itu gampang, mulai yang guyon sampai yang serius itu gampang. Masyhur itu Rasulullah itu sangat mencintai Khadijah, dan kalau ketemu Halah adiknya Khadijah itu dihormati. Sayyidah Aisyah cemburu. Itu ketika Sayyidah Aisyah cemburu akhirnya menyebut Khadijah itu ajus, ya namanya orang cemburu. Ajus itu perempuan tua. Engkau kenang terus padahal sudah diganti saya yang lebih muda. Gantian Sayyidah Fatimah yang mangkel karena ibunya dikomentarin apa? Ajus. Terus Sayyidah Fatimah tanya, ya Rasulullah, dengan cara apa saya menghentikannya Aisyah? Kata Rasulullah, ya gampang, bilang saja sehebat-hebatnya kamu itu perawan dapat duda, ibuku itu janda dapat joko. Karena Khadijah zaman dapat Nabi itu sudah duda, dapat Nabi itu masih joko. Aisyah perawan dapat duda. Semenjak itu sudah Aisyah tidak pernah ngomong lagi, Sayyidah Aisyah tidak pernah ngomong lagi. Nabi itu gampang sekali. Pernah ngendikan tidak ada penyakit menular. Ada aja orang iseng. Unta yang tidak gudikan, yang tidak apa itu kudisan itu dijejerkan yang waras. Ternyata yang waras ikut kudisan. Orang ini seneng. Ya Rasulullah, teori yang tidak ada penyakit menular ternyata ini menular. Nabi enteng aja jawabannya. Faman a'dal awwala. Lalu yang penyakitan pertama tertular siapa? Iya, yang pertama itu asli ya, maksudku sing asli. Jadi Nabi itu menyelesaikannya itu bil ilmi. Ya saya ulang lagi, semuanya diselesaikan apa? Bil ilmi. Makanya saya senang sekali, saya pernah ke Pondok Darul Hadis ketika ini Habib Soleh Alatos itu dulu termasuk tipe anak angkat sama Mbah Mun. Itu dekat sekali, terus beliau supaya barokah dipondokkan di Habib di Darul Hadis, zaman itu pengasuhnya sudah Habib Abdurrahman, Habib Soleh Al-Idrus, yang disuruh jadi surat sebagai bapaknya juga saya. Terus, alhamdulillah sekarang barokah jadi kiai top di Tegal. Ya, baru di Tegal dan sekitarnya tidak tahu saya juga. Yang jelas itu di Islam itu gampang, kalau kamu terkenal niati syiar, karena Islam itu butuh syiar. Kalau kamu tidak terkenal niati khumul, khumul itu ab'adu minar riya. Jangan-jangan Anda lebih wali ketimbang saya karena tidak terkenal. Tapi bisa saja wali saya karena saya bisa menterkenalkan ilmunya Allah dan Rasul. Ya nanti diuji di akhirat siapa yang lebih wali. Tapi yang jelas Islam itu gampang itu. Orang bisa jadi wali lewat apa saja. Karena kebaikan yang ditawarkan Islam itu semua kebaikan. Beliau ngendikakno itu kabeh itu masbuh ya, apa insibah, maksudnya terbentuk dari baca beliau yang sangat banyak. Terus kula niki mboten madheh basa-basi, tapi pancen zaman kula teng Sarang, di antara foto yang saya pasang di kitab Ihya saya itu fotonya Habib Abdullah kalian Sayyid Muhammad. Dan saya sering dapat cerita dari guru-guru kita, dari teman-teman kita. Semoga barokah sedanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selesai kita nyimak video ngajinya Gus Baha kali ini di Pondok Pesantren Ribat Ar-Rahmah An-Nabawiyah di Indramayu. Nah, agama Islam itu agama yang mudah, pilihan menjadi muslim yang utuh itu gampang. Yang dikatakan Islam itu menjalankan ibadah dan meninggalkan maksiat. Kata Gus Baha menyampaikan tausiah dalam peringatan Haul Maha Guru Imamain RA pada video tadi. Gus Baha mengatakan semua orang bisa menjadi wali lewat apa saja. Bisa lewat kebaikan yang ditawarkan oleh Islam. Dicontohkan Gus Baha, ada sahabat yang tidak pernah sowan ke Rasulullah SAW karena ibunya manja. Tapi sahabat itu menjadi wakil karena birrul walidain yang diajarkan oleh Rasul. Yang terpenting, kata Gus Baha, adalah bagaimana kita bisa meninggalkan maksiat. Karena meninggalkan maksiat tidak perlu modal apapun. Meninggalkan maksiat juga bisa dirawat dengan ilmu. Bagaimana muslim menjaga ilmu sehingga tidak hanya menjalankan ibadah tapi juga meninggalkan maksiat. Gus Baha menceritakan dawuh Al-Habib Abdul Qadir semasa hidupnya yang menunjukkan kecintaannya terhadap ilmu. Gus Baha mengatakan begini, saya sangat senang ketika beliau ngendikan, bedanya manusia dengan hewan adalah mahabbatul ilmu atau kecintaannya terhadap ilmu. Terakhir, Gus Baha berpesan untuk berpegang teguh pada dawuh Rasulullah serta mengingat Allah sampai akhir hayat. Apapun itu, ikuti Rasulullah. Kalau Nabi dawuh, pegangin saja, ingat Allah itu mudah. Allah punya sifat yang luar biasa dan pasti efektif pada kita. Pesan Gus Baha. Semoga ngaji kali ini menjadi tambahan ilmu dan manfaat untuk kita walaupun ngaji melalui YouTube saja. Terima kasih kepada teman-teman yang sudah nyimak video ini hingga selesai. Lebih dan kurang yang saya sampaikan di akhir video ini saya mohon maaf. Kita ketemu lagi di video-video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.